Sapa sing kawelan bareng mesti bakal kawelasan sangkalan ora teduga dadi dedik lemah wuguk kekir andir kaya mengke gawe bingung ning pikiran Gandasari, Gandasari ajam layu dok, ajam layu Gandasari. Sekarang mama ingin nasi dulu sejati monggul sampun lali selang awal singin alon dingin biar alon dingin lagi ngudak-ngudak siapa? Ngudak-ngudak siapa? Ngudak-ngudak Gandasari. Ngudak-ngudak Gandasari? Iya. Dua salah apa Gandasari? Orang salah, orang dosa. Loh, wong orang dua salah diudak-ngudak. Cuma nisu yang rasa demen. Demen yang Gandasari? Iya. Lantas dari Gandasari ya? Gandasari ini durung ketemu karo isu. Durung ketemu. Durung. Yer. Apa? Alon dingin tumindakmu, ya. Yen bae durung paham sejatine sing sat saiki sinambat ngawanggane ngadepan saliramu ya isun Sudarma wong atuane Gandasari. Sapa? Sun Sudarma wong atuane Gandasari. Wong tuane Gandasari iku Cakrabuana. Sing bener. Aja guyon. Dadi sampean kuramane Gandasari. Iya. Aku rama abunge pangabuten kok katulus. Iya iya. Abok. Rama makan kiyong ya. Sadak suntuk bae. Aduh, punten Rama bokat kula tindakane kirang sopan nyuwun agung yang pangapura. Calon mantune panjenengan. Calon mantu ya. Jongkara. Jongkara. Ya isun wis weru. Kok tahu sih? Loh, ya kan wis ana utusan panglima tawa senopati Jongkara wis amprok Pak Joko karo isun. Oh, dados sampean sampun sumerep. Alah, iya ya. Nah, sekian disun langsung bae to the point bae. Ya. Oh, to the point ngomong-ngomong. Mengingat menimbang lan uga memutuskan. Nggih, calon rehni putri nisun Gandasari iki wis arep kejajar pasang, dadi penglamare Prabu Jongkara ora bisa diterima. Ya. Jadi penglamare isun ora bisa diterima. Ya. Ditolak kono. Ditolak. Iya. Pengen apa sih? Maksudnya? Bukan sampean penglamare kurang tak? Bukan pengen intan permata tak? Bukan pengen ditokokakan HP BlackBerry tak? Bukan pengen ditokokakan motor Minyot? Terang-terangan karo isun, isun seorang pemimpin. Pengen apa? Tinggal ngomong terang-terangan karo isun. Percaya kelawan Prabu Jongkara, jaluk apa pasti tini urutan ya. Tapi persoalan nih, ditolaknya Prabu Jongkara duduk karena penglamare kurang, duduk karena harta bendane ora mencukupi. Anangin kebenaran Nyimas Ayu Gandasari iki wis arep kejajar pasang lawan Sinatria seberang yaiku Pangeran Soka. Harapan kejajar pasang. Iya. Ya kadare kakung harapan sejene kare wong wis ari sedurunge janur kuning melengkung ning harapan rumah iku durung sah termasuk. Iya bener memang. Iya. Bagian priwen-priwen najan sampean wong tuane mireh. Tidak kenapa sih? Loh, apa sampean dulu? Isun ngomong wis baik-baik lawan Prabu Jongkara. Aja memaksakan swijining kehendak ya. Mbok menawa kepengen duwe garwa, saliramu milih ning kene pirang-pirang ya. Karo sapa? Arep lurus sing rangga, arep lurus sing prawan ya pirang-pirang sing penting aja karo Nyimas Ayu Gandasari putri Isun. Beli pengen. Isune pengen karo putrine panjenengan bae. Dadi sampean maksa. Maksa ajan tekalang-alangi. Iya, ora nurut dening titah dawuh Isun. Najan Isun sudah apa wong tuane Gandasari. Bahkan tumindak kesir memaksakan dening kehendak berarti jelas tumindak kesir seolah-olah kayak duduk manusia setengah satu hewan. Oh, whoa!
Ngereme beli tutuk. Suaranya diatur karo kedok. Eh si gede suaranya kok aku ngakuk. Ini ngerinti buta. Gusti, orang katon matane. Kurang ampes. Iki rambutnya betul siksa kang. Paling anak ketelak. Ketelak rambut. Oh. Gusti. Dene ngawan-awan anak putane. Eh, si gede. Hah? Si gede. Dene ngawan-awan anak putane. Wah, ku serem ku. Wah. Awas watuk. Hah? Awas watuk. Beli. Aja ditakoni baik. Jage Gusti ditakoni kita neongkep. Orang suwe-suwean baik. Hehehe, gue mana mau ngiringan aku. Jonggara. Oh. Gusti, anak buta. Lebakin ya. Karena tentang kelawan Ki Cakra Buana memandang rendah nganggep enteng karo isun iku akibate ya. Inadalah slakson dituka sewu pebendu Gusti nyuwun agung pangapunten bokat kula kesalahan nyuwun pangapura jaluk urip Gusti ya. Lihat tepatnya ini lah pasiran ini. Ya tapi kan modelnya aja kayak kenen. Wis aja disesali ya, sing wis terjadi ya terjadi, tinggal saliramu ayo, gregah balik dening tempat panggonan sira ning Pulau Mas. Mendi. Ya ning tempat panggonan sira dhewe. Ning Pulau Mas, gengsi model kayang ken mung Pulau Mas sekulane bukatan disewot di batur-batur Gusti. Jadi pengennya balik ya mendi. Balik ke bareng ngamen bae ah. Nos bari mau apa? Bari ngamen sedalan bae. Nanti kan Nabi Gaji Sarah kah? Assalamualaikum. Gusti ya. Kulane permisi. Ayo, mangkat. Bebe. Wow. Bumbar. Bumbar. Rabu Jonggara. Bok menawa wis dadi suwiji ning guratan sejarah. Om Nimas Gandasari, alhamdulillah selamat salila. Mama yang kenal, saya mama yang saking jatuh mundur.